Kagungan anak wedok bener. Kagungan anak wedok bener. Si tunggal niki. Oh, ya suwi, Pak. Untuk putu. Aduh. Nah, tangan rokok. Seperti kau Bali rada pengen. Sampai tak roy ora mari to, anu mboten mari. Apa ge kok ngono. Diperisake, Bersake mung kae obat niku wae. komentare muni ora apa-apa ngono. Kayak obat niki nanti kan obat nggih cekut-cekut ngono ta. Penanti setahunan berarti Napa nih? niki larane niki Dereng nembe kalih wulan ya. krasane Krasane kula ya kalih wulan. Kok tanganku nggo ngene lara, ngene lara. nganu berarti cara motor ki ngabari Ngabari. gitu. Heeh.